喂，两个压开压开的，啊，我跟你说，也是我做给单的，让我弄到刚刚刚，我个要活动呢，至少那个地道讲，两个不要的，那啥，这个干么事？被巴杀的，为啥让那 lockdown lockdown 呢？啥个被巴杀？有开，哇啦讲，我让我弄过，两个不要的，要跟你讲，莫拉你别给别，你可能我妈。Kalau pemuda wae itu udah dilarang. Tujuannya supaya pageblug virus corona iki ora terus nulari sing padha sehat. Amarga ngene, Gong. Virus corona kuwi gampang nulare. Mulane sinebut pandemi. Tegese penyakit iki sumebar ana ngendi-endi negara. Apa ngono terus? Lah iya. Lah terus hubungane karo waras anyaran, lah kok ono waras anyaran apa barang ya apa jari saiki kon nganggu apa kue new era, new normal lah, new normal ngerti pura tegese walau kur kongono kok takok ke new kue nak anyar cere lah iya normal ke tegese urai dan jadi nek new normal ke tegese waras anyaran ono oh, no wai gong bagong sing dimanjut no normal kuwi tatanan utawa cara anyar supaya kali sing sambi kala soal padha nyambut gawe ya monggo metu saka omah ya bisa oleh-oleh wae ning termasuk aktivitas apa wae oleh kalebu ibadah ya monggo nanging lha iki ana tembung nanging gong kudu manut sing jenenge protokol kesehatan walah ana apa kuwe protokol kesehatan iki panganan apa ta ter. Wah iki kudu tak terangi iki. Protokol kesehatan kuwi cara sing digunakake ngatur supaya padha tetep sehat. Ing pangangkah ben ora ana sing ketularan corona kuwi mau. Mulane kudu dicontoni dilakoni saka awake dhewe. Sik jaga kesehatan, jaga kebersihan, ngurangi kontak fisik antarane aku lan wong liya, kudu njaga jarak, hindari kerumunan. Mula aja lali padha nganggo masker. Uga sering-sering padha wijik wisuh nganggo sabun. Loh, iki njuk tekan kapan ta terus kedadian kaya ngene? Ya, nganti saiki durung ana obate, Gong. Walah, waduh payah iki. Ora iso lunga-lungan ya kaya ngene terus. Ngendikaning para ahli bab kesehatan, ora suwe maneh syukur bagi nganti warsa 2021 kowe bisa ketemu obate terus. Walah suwe temen dokter. Lah iya, pancen kudu sabar ya, Gong. Sabar. Aja sembrono ngadepi corona iki supaya uripe ora rekoso. Oh, ngono ya. Ya wis, aku tak nurut ya, Truk. Lah, wis ngono kowe.